Pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genar mboyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong marang Kadempel, ha to? Iya, pancen ngono. Tuyu, pun cetha to? Lho, nek perkara karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Dek. Maju sik utengku lara. Iya. Dar kowe. Mati. Hus. Thank you.
koten prayetno semuriris Seko balik titioni kondo yoni Sonyo Purnomo Sasi Nih Sesanti Nir kemarani ngerat Prabu Dito sinaping gandingan Ulo narbuko Yoraning kondo ginupit langning budaya luhur Merita dia tepo palupi marsudi Teteping dharma yang merek kautaman Berwakani kondo ninarik Runtuting boso Tunging kuno ngemusu roso Ya ninaraso yoga raos Mulat Saliro hang roso wandi Beruing diri rosor mongso rumang sani Lirjal mo milu koco Jarwewus rinakup caing carito lo peciwis gemelar Jeruning pagliran Yaiku sejati namrik sani pagliran ringgit purwo Suryo condron darum yang kartiko Minurubo kudrating kawoso Sarira trihangi diri bawono purwo tekeng Duksino gilir kemanti Teman dati petanganing dino Sasi Warsi windu kang sarto abad Ketukulan tangkar temangkar kau si rambun kau yo jawabatin kerbia. Tadio padangin kutu-kutu alangat toko. Buron wonom yang buron tuyo tadio beranan dan bawi jalan. Padang terawangan narisang bang rawi. Ingin arsa merbahani jagat. Mungguing jagat pitan duk mungup-mungup. Mungguing hangar ibu gerabang merengangah. Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi. Soyo dangu, sumunusang bang arko. Katon semua belak kanan diri ngabang ismu jenar kapar bawah senari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir ing praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kau lo dasi Dene rasamu kaya bogo garap tegal sawai anglur seluruh tanah medhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawene ana pirembagan samarawangi sang warga saya dangu saya inggil kados menari jagat pus katon melok dening ing kebrat papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung para nritatan ana ing madani madaning padukuhan ing karang kadempel ya ing klambi sireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karo ning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kasimpar pola kependeng pola gumantung dadi raja rajaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Pramila minas dan klambis ireng Awit telengking padukuan wonten wit klambis ingkang kulesipun jemeng Nodaning padukuan wonten wis modabur limasan Sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa Gebyo gedhek
linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sang ajenging wismo katingal kumalebit sang Dewarno abrit petak gendiro pusoko bongso ngamarto noyo ulat antokot kesipati ya janggan semoro santo tegesi dadi guru kang gegulang topo broto sabar Drono lilo lan legowo wong buka sambir tegesi jalma kang wis jujur lan mikolehake saharati ing denajab amung mulyaning bangsa raja santosa tansah teguh ing paningal datan mangro tingal adhedhasar kandeling kapitayan mripang wasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana liripana ing paningal limpat ing kawruta pawijaking pangaribawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksa gigire muruk gunane datan kenging pinitul mring para satru ing kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pamriya dimen kalis soro uwal saka penandhanging lair terus ing batin lho para dering mangke iki ora Semar dering keparang amedhar pangandikan ambuh tambuh sanggaring para putra nalika semanten rawuhipun nenggih lancur-lancur pandu sewakan busana maneka warna Taji siring tanpa lupa tidur ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndaraja dereke kadang-kadang kuiki kakek ni Semar. Yuk nggih. Matur sembah nuwun. Lolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendara mung katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo. Lolo Gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den. Yaya Lolo Gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula konjo. Ya Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana ya rek. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya Truk tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken nggih dipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak.
Ya Pitruk kaya wis ora kurang kepinak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki ponakawan Pitruk. Ndara Gatut Kanca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpuh pangestu tampan ana. Ndara Antarja kemarin kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu tampan ana. Ndara Antarsena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tumpuh pangestu tampan ana. Nggih matur nuwun wis arek pangestu Truk. Pengestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo memune warek kok. Eh, padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih, wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra pendhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatutkaca kepareng anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatutkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udang tau tate mbok mok sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka Karang Kadempel Siwa Semar. Ah matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngerso paduka ngrawuhaken ndara kula Gatutkaca ikhlas lahir batin nggonku prapto ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi aturi ayi Gatutkaca Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau taken nampa pangudane kakek ni Semar, ning kelingi yen to kakek ni Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Sekar Gatung Kungas Kandanyo Maweh raras renaning driya tentrem ati kula midhangetaken aturi pangandikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatutkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadhang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Ah niki jane ngeten.
Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten nem nggih pitu kula niki nampi sowane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adi kula Manikmaya Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhak ing wahyu menika kala wau ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ala nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik lah nek nganti ketemu karo wong sing ala nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala wis watake angkara budi candala mongko kedunungan wahyu mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku klakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arep tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arep sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten wonten sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lah nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambi kala menapa-menapa. Kawulanipun badhos ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhak ing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah,
kaya ngoten iku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wenten kasatrian Pringgondani Jangkar Bewiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semelehi ngrasa. Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing si ana ya toko Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal bebito sarto ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu njogo tak tata nganti tetes sing getheku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun. Ae do dirungokke. Dara-daramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lha aku iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek ana luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyanturing putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe anggar tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah? Pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngersani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo jauh banget-banget togong. Wong Semar ki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu ki yo gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe ki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa ki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wo atos ae to. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora prayoga kedadeane. Pun. Ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna
semua reseko balik titiyoni titiyoni kondayani trisonya purnomo sasi ong gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sakti ong ong lem-lem ning driya mangu-mangu-mangu kong kandruan rimang lelena tanpa dadya tintri madaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula Ras Semar Badranaya datang wonten ingkang mobah datang wonten ingkang musik nalika semanten anyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni ingga darangan sangganing para sata kurawa minggah madaning pendhapi padukuhan Karya Cinga kang samya mulat Kinari
Mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng Awito deden ceng den cengan blegegek kugek sak dulito mel mel ha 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 Nolo gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ana Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ayo urung kok. Ngun-ngun ngendi-ndi kok kon-ngun guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang karo Mestina apa piye. Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir ya semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tompo. Pengestu kutampanana Panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pengestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tompo pengestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh, ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe rasa guyu Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pengais tuku tampanana Bagong. Kula ngundi kasih. Paripe dayana ana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten apa-apa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Inging sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku.
ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk golek apa. Wah, Pandhapa sepuro sepira taono iki yo malah Pandhapa kok payone gendeng separo plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayah kok nacat karo sing di omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring blondo donya. Semar niku mboten blereng karo gebyaring derajat pangkat. Oke ya bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon.
ning nadyanto Semar niki wong ora duwe ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar amane unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja, aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhake wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring, nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane cara. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangseke sakke kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bareng ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngestina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih wae. Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki.
pemenang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man Pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Seman. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ini. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani diadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Paling aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Komeng pate, kowe iki walah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe sepiyah-piyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nempelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek, aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel, modar neng kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawan iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali tadi. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jentundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Nyok tantundang tundas ngono tantundang des dagel aku ilang dadi ayo rapopo
Sesuk 100 wae lho. Ora kleru kok. Cah edan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arepa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang, nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Ha iki anakmu ki mendereng kan ngopo iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndi masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Dre. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dre? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane urutanku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah salah awes mayang awan barang mau ya Pak. Kesel aku wis taktik sewengi naskah e. Aku ngetik naskah apa beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing dene ning mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Antasena iki arep kok ngendi? Rae nang ngone. Bagong ki edan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke ngone sampean angel. Sampean ki canong kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mamon. Yo. Ngari ki. Marang kerik. Yo. Ndur Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembugna apa? Kowe perkara perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Sonturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki jare. Santai
kok yo tegel-tegele goroh. Teh ora seru-seru isih siji e. Ngendak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sinamu. Sengono terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiye glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Eh iso. Ah ngeyel. Mboten pitados. Ya Tru. Ada Tru. Heh. Tru. Heh. Ya iso iso. Iso. Kene tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ra iso ngematke sampean apa mentolo. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong angkus kulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sing nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, Gong. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, rasane do mrene. Apa iki, Gong? Wong nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti watu aku. Ayo. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bondo yuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budhalo. Mboten ngangge gendhing ta, Pak? So gendhing-gendhing apa? Lah nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Ati kula ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendhapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mangkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar Murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen.
Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke paku jaran gampang gone Mboyong Semar Badranaya. Wah, lha dalah. Griwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, wis taken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju. Ngadepi anak-anak Semar, ayo aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur karto marmo dri istaken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawirotik daya prawirotik daya ngong runanggono magawya gelar ira wangwang ong Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo Mbahmu Plosa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbah ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anak Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng, Ndro. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan, yakin sumpah iki mbok kena umak salah mangan aku. Eh? Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelas ki kono ben bening suasanane. Asli aku nek ra loro rono tenan lho, yakin. Iki lho, lho tenan lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret iki, Gong? Wah, jan ora apa iki manusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngawu pedhang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki? Sudah perang ora?
Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genah mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha to? Iya, pancen ngono. Yo, pun cedhak to. Lho, nek perkara karang kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku nek aku mbelani bapakmu Semar. Nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik utengku loro. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndoronto sinapun mboten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dene Petruk Panggawa tak ayoni Ndoro Karto marmu. Thank you.
Surtayu, Betruk, kowe nunggul lho, mboten. Nunggul nek wis tekaning mati, lakon penjaga mungga. Mati. Woi, diat. Udar kowe. Mati. Gati dajal kepala nyoto pitelu. Kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengelan halyo dulmo gati. Cenopati negolo ngestino. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Oh, masangi blabak. Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel. Ning dulmo gati iki cinga-cingane ngestina. Apa cinga-cingane ngestina? Ulah mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok niku tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba wae piye? Nyoba wae piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok rentu untuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Yo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icolola jempolku suwe-suwe nek tangane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dram. Iki ngeplak wis lara, tates-tates. No. Modal we. Ya, no mburi. Wah, mati dene kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek wis ngene iki, mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamit tenan kowe. Ha. Nek tak apuci. Ya, mburi wae piye. Go gaman. Oke, tunggu ning kene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Dale. Dale. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo didudut katut suluk mlutung. Ha iya. Mati. Ajeng napa? Golek pucukane. Iya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Yo clewet. Mudel. Kuwi cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulo karo kowe 30 taun gitu. Aku lho selawis sama 30. Ajake 5 taun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Ah wong saka Wesi kowe lho ora apa-apa kok saka Sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati, kowe mati, kowe mati.
Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Nyoto, nek ora percaya. Nyoto ora percaya. Kulo kok pengen ngampleng cengkel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengkel. Oke, tak silakan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngacake lolo gedhe aku cemapot megulu karo kowe 20 taun, Tru. Kira apa ya? Kok lenyuara ini wis saka adoh banget wis bengok nganti mak wah jleng jleng dididuwi jleng ora pas anjir dididuwi jleng kena ngapa le jigel petruk petruk piye petruk ulik petruk lurik ulik uli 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 ula jujul ngapusi tutu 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 petlo uli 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 ula jujul ngapusi tutu tutu uli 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 waduh aku ya bingung malam ini. Petelok kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk lan nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele. Diganti el. Tetep uli. Ele diganti el, tetep uli. Ini le. Hulu pele el ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wo, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancat. Malah cengengecan lho. Petelo uli. Kok uri? Ngantem cilah kula, kula madhep mriko. Adep-adepan kalu pitelu. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo. Tak celenggalake. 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 Sik iki perlu penerjemah lho, Dul. Celenggalake. Monggo monggo. Oh ana tamu. Ola. Ola. Ha kok monggo? Nyo nyo. Nyo monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane cing nutuk dudu petlo. Bagong. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cing kula jeling, kula klekalan. Kelekalan. Kelekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Kelekalan. Kelekaran. Kelekalan. Ha terus kalah man. Mundur. Mundul, mundul. Wis cetha nek kuwi dadak gawe. Mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe meng batur anu Petruk ki ponokawan kowe meng pengira kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo izin. Kula kok biasa man. Ra izin. Lah izin niku nggo melem ilang.
lah masalah betul waktu itu betul-betul sekali kalau peto kan tidak izin lah madang tenang. Jinan majura gue ngomong sih kaya Kurawa aku dumbondo karo Petro Patenono lantus mikir aku lupa lana cerat. Kok gelis non? Kok gelis? Kok niku nek nyambut gawe cecek-cecek-cecek. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Kusi kok dek kapan ki piye to? Loh, jare Petruk mati. Sesakit napa? Duh. Salah komunikasi iki aja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cic. Mama jua kakak yang kerupuk entek no telung warung lo gagalak apa emang aduh sesekan kuping ini bosok digunakan ngerukok nge aku muni Petro Patenono wah dengkulmu melocot ngerti kula citrangsi kakek-kakek noturan kuprok kerupuk entek no langsung man kula ditakoni bakule lho piye iki sengkuni tanggung jawab kula yo ngoten wah wis entek pun ora tura mboten ha terus maju matene Petruk apa ora lah apa kula wani lah wani ora blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret, Mat. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arep dientekke dhewe. Sesampeyan nek omong ya lera-leru Petruk jebul mlacet ora. Delon. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu-lungsu nek edu, Mat. Mang minggir, Petruk aja nih. Hahaha, ini roda abut nih rapopo kan. Loro Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo grangane to. Nuwun sewu arep sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampean. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Ndara. Banting jotos jiwit banting pengal
Dewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banteng teng. Jotos tos. Banteng jotos. Ciwit banteng bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adik iki jagoan kok ming dibanteng teng. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho sira monggo. Asondol jil ora apa-apa tak antem jil lho aku disalep ngene lho baning ora kaya ora kuat kok arep bales ya aku arep bales ora kuat kok dadak arep bales ora iki kok aku nek ora mlayu nek ngersani Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah kok ana isa gelem bantu e ditangisi apa ya de sambat apa Drontosena arep tegel Karang Kadempel di biyuki batang sedo karo soto Kurawa kono kowe sing maju ngono kowe sing matur kowe nek nangis wangun aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut setan kono mangkat kono Gus Drontosena Kedrawasan ten bantu kali kula kali Petro Karang Kadempel bumi aku saudara ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis nang mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambimu terus tak kon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Dara Dursasana terus aku tak ngomong apa? Namun belani kula mau nah aku tuh mandang musuh Pak Di Drusasana aku dadi anak sing murtad ngomongi Pak Diku terus kuis ngapusi karo aku ada ngapusi masalah apa ya? Kuwi mau wis goroh karo kakang Garwaja karo kakang Turjo jadi Simbah Sengkuni gawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusine ngapik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning ra rasa dak perlu ngaku ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula gareng kalih Petro. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngene iki benerane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Didrusana. Aku wis maju. Ora kalah. Wis teman-teman. Oh wis, wah iki mau nek ana pi HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jenenge Maide. Ra nyenengke omonge. Jenenge nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis apa wae nyenengke nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan wuh gemeske pokoke. Wong kok cangkeme menclam menjle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Heeh. Mm-hmm. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, wow, tenan bedah.
mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus mingsuk makutok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ah. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gagemon. Moh ngampet ambegan. Nen? Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak De Drusana nek lumrah mesti menang. Rasa kuatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa? Wis ngono wae ya, Gong. Toto lahir batin. Slamet mudhar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis gek ngempet apegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Mpun. Wis. Loh, Den. Nanti ya, Truk? Ora ngerti. Ilang kok juga. Manjing ning awakmu saja. Gus. Apa? Pun nang ndi, Truk? Wis. Nek panas asine drek kowe, Gus. Lambimu ora. Men silir. Silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gileleng aku nyok. Nyok cembulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikiling gedruk lemah ping telu niat ingsun ambles bumi mesti son ambles telenging bumi matke. Kok urung iso ngampet sing tenanan aja terpecah pikirane. Oke. But tre gleleng kowe Gong. Butuh telo ora? Ora. Tak colongke mesake ora urung arep tok dipanen kok wis tok totoli wedan mayit po truk moh iki lho pirang-pirang sarean e heeh ora ning kono kok ndak kualat ora iki arep benake ana sing madhep ngetan lho kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paring. Aduh. Wah, bajigur sapi teng ya, Truk. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapi teng kampung iki. Warna-warna. Jedel ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek pe musuh, kula dinapa-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel, Truk. Heeh. Padane ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenanangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih, kowe, he. Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metu nek. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping telu. Gedhuk apa gedhuk? Gedhuk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku ning kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Truk. Ora. Mun mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Kowe Truk iki cangkeme elek ora. Wis ben kesamber. Wah ya. Krungu lho aku. Ih kowe gong. Si
ngene ya, Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ah, ngantel ora. Wis nggowo pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wah, dah. Wah, Truk. Aduh. Truk, ora sida ning Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gowo bel. Bawa bel piye teng klinding. Turun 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 turun. Sip pokoke. Ndalah kurang golek untuk ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Saiki pikiran to. Apa tuman apa becik apa apik. Ing atase wong wis padha bebrayan. Mongko wis meteng pitung sasi. Lah kok arep dipisahke iki apa ora? Alah, bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa, ora ngerti luput, durung ngerti kahananing jagat. Melu kesempyok dosa, kesempyok ing aradan, urip rekoso. Ya nek bocah kuwi kok mati nek urip. Apa ora saya tuna urip kita? Inggih. Wis kena wangsulan. Inggih. Kula kedah kados pundi? Mila bocah iki piye to? Nek abot derajat pangkat ya wis pisahno jane karo Dresanala. Nek kowe abot anak ya aja mbok pisahake. Wis ora apa-apa. Wis ben kowe entuk. Dedosan apa wae sarta entuk. Tapi dendang sama di Pramadi Batara Guru orang apa-apa dilakoni kabeh dienggo anak kok. Lah upama aku dadi kowe Batara Trada anakmu pisahno ora siut ora sudi anak-anakku dhewe mukti-mukti dhewe kok perkara aku kuwi ning sandhap pepadane Kiwang Pilon Batara Guru ra aku ning anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku supaya anak-anakku mukti kami bawa Nyakrawati mulya uripe wis. Apa kowe seneng nek kowe kebekan derajat pangkat, kowe duwe dhuwit tokeh, kowe duwe derajat pangkat sing nganti sondo langit ning anakmu padha ketayalan uripe. Apa pam, apa wangun lan apa member. Dah nyono cerak nyono padha mestani. Betara Brahma kae mukti ning ora mikir karo anake. Betara Brahma kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake. Brahma wonten dawuh kula. Iki ora mung cukup dienggo nangis nanging kabeh tindakno. Ewaya ing pambudi raos kula. Kula menika tiyang sepuh. Dresanala menika anak kula sampun kula dhaupaken kaliyan Janaka. Ukulun menapa mboten wonten margi sanes. Sanesipun anggen kula badhe megataken katresnanipun Dresanala kaliyan cukup. Cukup. Ora usah kakehan gunung tanpa guna. Wektu dina iki lamun kita ora mangkat aja takon dosa. Muga-muga mandiya sabda ulun Iwang Pramesti Bathara Guru. Lamun kita ora nyembadani apa kang dadi dawuh Iwang Pilun Bathara Guru. Ditenono Bathara Brahma, tetel kadewatanmu angka loro. Ulun sebdake dadi werje cacing nyuwun pamit ku ulun. Ah, berkencang warudoyong pak pak pong, buk bolong kali cede sama sing gawe.
Kakang Rodo badhe menapa? Mangkir yen, Di, mangkir yen. Perkawis Brama janjanipun kula mboten badhe tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemcok dhateng kawontenanipun Kayiwangan Suralaya. Amargi tumindak paduka ing nerak pacak nrajang perbatang kados mekaten. Menapa ingkang kula tindakaken? Lho, kok pandangan panjenengan menapa ingkang paduka tindakaken? Panjenengan nuruti pamotaing permoni ya Betari Durga. Nganti panjenengan mentolo dawuh karo Brama suami sake. Dedhaupane Janaka karo Dresanala. Ah, niki nuwun sewu panjenengan iku duwe wewenang ning dinggo semenang-wenang. Panguwasa Kinarya Gada. Dume sampeyan lagi dadi wong, dume sampeyan dadi dewaning para dewa. Sapa sing ora manut karo ulun? Tak singkirake sapa sing ora manut karo panjenengan ulun tak singkirake. Ah, nuwun sewu lho, Di, menika mboten sae. Ingkang dados dewaning para dewa menika ulun. Ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayiwangan. Ha nggih, monggo, monggo. Ning nuwun sewu, sing dadi kami tuwaning Kayiwangan menika kula. Kula wajib elek-elek. Kula menika duwe pegawean, jejeke barang sing bengkong, benerke sing luput. Nek Kayiwangan nenek kanan sing kleru, kanan sing ora bener. Lah kula menika kewajibanipun kedah beneraken. Monggo Kayiwangan dinten samangke nedhengipun boten bener, amargi paduka dipramesti bandar kula anggere tentu pindah. Nalisir saka anggrang-gring kautaman. Nalisir saka anggrang-gring bebener, menika boten prayogi. Mangke menapa kemawon badhe kula tanggel. Sinten ingkang boten cocok, sinten ingkang boten matuk. Kenging kesah saking Kayiwangan kula trilereh anggenipun dados dewa. Inggih, inggih, ora apa-apa, ora apa-apa. Napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa satrusen napa pripun? Mboten, Di, mboten. Upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula kula aturaken, kula aturaken. Ha, apa rumangsane Bathara Antarada iki ora iso urip ngono, Pak Piye? Apa rumangsane Bathara Antarada iki ora iso urip? Ora iso urip yen ora dadi dewa, ngono Pak Piye? Amboten kula menika mandhap wonten ing Kayiwangan nggih mboten apa-apa. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Lah kok dadi sak menake dhewe. Jur sak menake dhewe menika dos pundi? Kula trenget lho, Di. Hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni. Hukum alam, hukum adat, hukum ing negara, hukum karma wonten sekawan. Hukum adat menika hukum ing sagedipun wakili. Contohnya, menawi wonten satunggiling desa ing kedadipun sranani kudu mbleh kebolan sak piturute. Ning saka pintering menungsa, kebo mau ora wujud kebo, ming dientho kaya wujuding kebo wis sak. Hukum ing alam menika panasing srengenge, menungsa iso gawe omah, menungsa iso kalih saka panasing srengenge, menika iso diwakili. Hukum negara jaman sak menika wah saya meneh. Anggere disin duwe-duwit mongko iso omong sing apik. Ah. Saya nek iso ndublak cangkeme sing don meradata niku nganggo duwit. Niku saya iki ora bakal kena paukuman. Nika hukum negara. Ah, ingkang pungkasan hukum karma. Menika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sapa sing bibiti oleh ngriku wayuning bakal sirna. Adiguru sampun nandur pakarti ingkang boten sae. Adiguru sampun tumindak ingkang boten sae. Di, menawi wonten menapa-menapa ingkang panduk wonten ing Kayiwangan. Sampun ngantos sambat kula. Kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa. Kula tak medhun wonten ing jagat ati prawesti.
Permoni, kula mangan maning adawa apa kulun? Iki kinarya bukti. Lamun jeneng ulun gedhe rasa tresna ulun kelawan jeneng kita Permoni. Kula nuwun matur semban, pun namung nuwun sewu lho Bu kulun. Mun tegese kula kepengin damel geger wong meneng kayuwangan namung sedaya menika. Kula namung kepengin buktekaken anggen Paduka tasih tresna kalian ingkang putra pun Dewa Srani. Iya, ulun isih tresna kelawan Dewa Srani. Ketitik ulun dawuh kelawan Bathara Brama supaya misake bebrayaning Janaka lan Dresanala. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bu kulun. Kejawi saking menika kula ugi badhe nanjihaken. Nanjihake bab apa? Gandeng panjenengan tasih tresna kaliyan Kang Putra nuwun sewu menapa? Raos tresna panjenengan menika ugi tasih wonten nyumurupi ingkang rayipun Permoni kados mekaten. Tegese piye? Menapa panjenengan Iwang Pilem Bathara Guru iki nggadahi tas raos tresna kaliyan Kang pun Bathari Durga? Dernyatanipun tuh nalika semanten menika nuwun sewu kula menika wujudipun ayu swastiya ing warna ngantos panjenengan Iwang Adi Bukulun menika kepi-kepilan kumajan langgar wau dhateng ngerayi. Nanging sakmenika kula sampun ngados mekaten. Dos pundi Bu kulun? Permoni, kula wonten maring adawuh. Tresna kuwi ora bakal bisa ilang. Sayekti apa ingkang dadi lelakon ana ing kayiwangan ulun buktekake. Iki nek pratandha lamun ulun tresna kelawan jeneng kita Permoni. Estu Bu kulun? Iya. Iya Permoni, ulun isih tresna kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan mbah tobat, tobat. Malah dina samengko ulun kepengin nambaleni duk nalika kita laladi kelawan panjenengan ulun. Kersanipun ulun kanthi manjing ana ing Karang Kawidodaren, ulun kepengin siram kinosokan kelawan jeneng kita Permoni. Kepriye Bathari Durga? Batobat-obat kula lamboten klentu pamireng kula to Bu kulun. Mboya. Menawi tetelo mengaten monggo kula dhaken batobat-obat. Remen manah kula tanpa pepindhan Bu kulun menawi jenengan kok paring dawuh ing mekaten Bu kulun. Iya, Permoni. Inggih-inggih, monggo kula dhaken. Nuwun sewu Bu kulun menapa mangke kula kedambet to sabun. Kayuwangan wis ora kurang Permoni. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo Bu kulun kula dherekaken Indra, kula wonten timbalan kadhawuh. Budharna kula wadya bala Durandara, kula nuwun. Aja nganti ana ingkang wani mlebu jroning kayuwangan, jeneng ulun ana wigati kelawan Permoni. Kula nuwun ngestaken dawuh. Lan tatanan para wadya bala Durandara, lamun to ana payo-payo katemping samirana aja nganti karunden gawe lunut monista kendhau yama diwati wonten timbalan budhana kang padha sibo jeneng ulun sok arsa mlebu jroning kayuwangan monggo kulun menawi sampun paduka dawuhaken kula candhinggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh yama diwati purna gatining marangkilan. Sanata saka dening kedaton jelok saking dampar kendala kirampit gambaran gading kadhiraken sangganing Purumban Cedhi manggung ketanggung Joko Palorara ingkang samyang ngampil upacara ing keprabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sang Hyang Otipati kanthi non saking mandra kaya gumebyar candrane. Yeah.
Wanggah anggro sesumbar lindo bumi, lindo bumi konjeng kumalu dukun torgetop, omok lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara, latala. Katingal bingah penggali baduko Gusti kula inggeng sinuwun sinuwun Prabu Dewa Srani teko katingal mesam mesem pasuryanipun Pati wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku nggon kundherekake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani yo Kanjeng Rama Pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayangan munggah ning kayiwangan Kanjeng Ibu. Matur marang kesaning Kanjeng Rama yen taku pengin garwa swijining widodari. Waduh, kula nderek mangayu bagya sekethi jumurung. Dene jeng ngandika Gusti kula ingkang sinuwun. Badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan. Yo, pancen mengkono, nuwun sewu. Lajeng sinten ing menawa dados wating penggali paduka? Lumayang bumi kreping langit ora ana wong wadon ing keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalindranku. Kejaba mung widodari saka ing kayiwangan swarga tahono. Atmajaning kukulan Bathara Brama ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Mangga piye? Nuwun sewu Diwaji. Dewi Dresanala menika rak rampun sampun dipenengku dening Raden Janaka. Menika sampun kondang kalukeng rat teko paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi ora sah kakehan gunem tanpa guna sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur tresna kuwi ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci gandeng tresnaku kuwi tumiba marang Kakang Mbok Ayu Dresanala dipalangana bakal mlumpat diranteo aku bakal medhot upama Kakang Janaka ora menehake kawon aku kang wujuding Kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Pikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuki apa kang dadi lekasing Dewa Srani. Oh la dalah nggih menawi tetelo mekaten kula namung jumurung dederek kersa paduka Kanjeng Sinuwun lajeng keparang paduka peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora. Mula kowe jojogo ning repat kepanasan. Yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat, aja nganti wenehi dalan nanging balikno marang kayiwangan. Merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal mbebecer marang asmaning Iwang Jatimurti. Kejaba saka kowe mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake. Mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik. Mengko yen wis Dewa Srani kelakon dawuh karo Dresanala bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dadi wis dudu kewajibaning Dewa Srani. Ngaden sinuwun yo. Eh menawi tulo mekaten kula kantun derek menapa wadya bala keparang dipun ketapaken sak wadya balanipun ora ketang mung sithik supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat. Kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep medhun ing jagat balekno marang kayangan. Sedika ngestakaken dawuh. Pangkatipun ing abdi kepatihan bincang menapa ora kita sambung ngobrol tur kita mangkat to dina iki. Dina iki nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati. Thank you.
Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya omong ora ngono magawe gelarira wangwang kaget aku ae lah. Iki ra ana pangling ditaku jangkara. Nadyan wujuding buta, lah kok teko kowe munggah ning kayuwangan meh ngancik ana ngrepat kepanasan. Mara gageng aku kok kita kuwi sapa? Kula abdinipun sinuwun Prabu Dewasrani Pungulun. Nami kula pun Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa. Ih, kasigian mengaten. Kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten? Dalah wah trembelane kabeh dewa nang kayangan padha priksa kabeh kita padha priksa lah kok dadi kita orang ngerti kan panjenengan ulun cetha yen toko suwijining kita ingkang mengeng kawan panembah ora nate nindakake panembah ketitik kita orang tepung karo panjenengan ulun nggih nyuwun pangapunten nyatanipun kula mboten tepang lek no mripatmu gatekno gobokmu iki kami tuan ning kayangan Suralaya Pak Dewa ing sithik mangudal-udal ulun Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada. Oh, Sang Hyang Narada. Ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pungulun. Ya ulun tampa. Agarya bombong tiasun ora lewat pangestu ulun tampanana. Kula pundhinggo jimat. Eneng apa lah kok dadi kita kuwi? Wadyabala. Wadyabalaning Dewa Srani lah kok teko. Kita mapan ing repat kemanasan. Wanter dawuh timbalaning sinuwun Prabu Dewasrani dhateng ing abdipun Kunjara Yaksa kula kadhawuhan supados jejaki wonten ing repat kepanasan wigatine pendhikaripun sinuwun Prabu Dewasrani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau kulun kusik ta karena Dewa Srani iki apa? Lah kok dadi anggere ana diwarmudana ning jagan mbok balekake ning kayiwangan ngono ta kuwi? Ih, kasinggihan mekaten. Lah iya. Lah terus karepe Dewa Srani iki apa? Menawi ngantos wonten jawata ingkang mudhun wonten ing jagat tan wurunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning kayiwangan. Menawi ngantos kawangguran dening para titah tan wurunga badhe gagar wigar panjangkanipun Prabu Dewa Srani. Mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing jana luka. Kalebet paduka pukulun kedah kundur wonten ing kayiwangan. Kosek. Ulun iki wis ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Hyang Manikmaya wis nundung lawan jeneng ulun. Lah kok dadi aku takon bali iki piye? Kersa mboten kersa kedah panjenengan kundur. Yen aku gelem. Nuwun pangapunten. Mboten badhe kula ora trudha paripeksa. Nengen aku bakal bacot mudhun ana ing kayiwangan ana ing jana loka ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kunjara Yaksa menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa lestari bani mudhun wonten ing jagat welo wah lah kemanen bocah iki wae lah yen ngono kowe arep wani karo para jawata mboten ateges wantun nanging menika kula mundi dawuh timbalaning Prabu Dewasrani. Wah, bagus, bagus. Ning ora urus. Merga kita iki ngemban dawuh timbalaning sesembahmu Dewasrani entuk estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala. Ming waton tok saguhi.
Lah padha karo kita kuwi dijlomlongake ana ing jurang kasangsaran. Yen kita wani karan para Jawata, ateges kita wani marang panguasaning para dewa kuwi keluputan, mapanmu besok bakal ana ing Yomani, tegese ana ing neraka jahanam utawa ning kawah candra dimuka. Kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam. Kula ora wedi karo kawah candra dimuka. Wose sampeyan bali no mboten. Ora bali menyang kayangan. Wae ana dewa tak nggo gateng sirahe. Wah, Adala Bayu, Betala Bayu. Mutar kowe, ha.
Ulun nyaturke panuwun. Yo, nurutu bapakku ora dadi ngopo. Kendang kapra sundang kontal kaprapal. Yo. Wis. Katon Padang dalan iki mudhun ana ing jagat Bathara Bayu. Yo. Kita bali ana ing swarga Maruta. Ulun tak mudhun ana ing jagat. Ora pati-pati Bathara Rada bali ana ing kayangan, nek kayangan durung bali becik. Kayangan durung bali dadi punjer-punjering kautaman lan punjer-punjering panembah. Yo. Tetepno pangesti kita. Aja mangro paningal kita nadyan ana pengojok aja apa wae ya Bathara Bayu. Merga pisan meneh aku tak kandha karo kowe. Ewoning wong ala, papan sing kebak wong angkara murka, yen ana tukulane wong becik kuwi kok bakal tumular marang kiwa tengen. Satemah bakal iso dadi becik kabeh. Wah, Nrada, bapakku ngestoke dawuh. Sembahku nderek jengkarmu. Ya, ya wis pokoke ora usah dadak kok gagas. Mbah, aku dadi apa ning donya iki urung tak pikir. Perkara urip ning Kalam Padang kuwi nek oke sedulur mesti bakal kepenak nggone nglakoni urip. Yo. Tak srawung ning jana loka, mbah engko dadine. Yo. Ya, aku njaluk pamit Bathara Bayu sing ati-ati. Come.